Bismillahirrahmanirrahim. Yauma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madza ujibtum. Qalu la ilma lana innaka anta 'allamul ghuyub. Yauma yajma'u ing dalem dinane ngumpulna sapa Allah Allah. Yauma yajma'u ing dalem dinane ngumpulna sapa Allah Allah. Ar-rusula ing pira-pira rasul, pira-pira utusan. Wa te jam'ur rasul iku yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Ketika para rasul dikumpulkan, fayaqulu mongko ngendikan sapa Allah. Ngendikan lahum maring rasul. Ngendikan sing di depan umum. Tujuane taubihan krana melehno, krana mencemooh di kaumihi maring kaum rasul. Jadi wonten dialek terbuka dan ketara nak kaum iku keliru. Napa sing didhawuhna maza ujibtum? Maza ing apa? Ujibtum den jawabi atau den tanggapi sira kabeh. Kowe zaman dakwah itu diperlakukan kayak apa? Jenenge maza napa? Ujibtum. Ayil lagi dikse perkara ujibtum kang den jawabi sira kabeh di ketika kamu dakwah itu ditanggapi kayak apa? Sina ja'utum nalikane ajak-ajak sira kabeh. Ajak-ajak ila tauhid maring tauhid. Utawa maring syariat. Ila tauhid maring tauhid. Kalu padha matur sapa rasul la ilma lana. Ora ana ilmu kumujud lana kedhe kita bidalika kelan mengkono-kono jawaban utawa bidalika kelan mengkono-mengkono jawab umat ini. La ilma ora ana pengetahuan kumujud lana kedhe kita bidalika kelan mengkono-mengkono jawab umat ini utawi kaum ini. Innaka sak temene panjenengan antare panjenengan iku Allahul ghuyub. Iku zat sing pirsa pira-pira alam gaib. Ematik se perkara goba kang gaib apa ma'anil ibadi saking kawula. Wa dzaba anhum ilmuhu li siddati hauli yaumil qiyamah. Wa dzaba lan dadi ilang anhum saking rusul apa ilmuhu apa mengetahui jawaban atau mengetahui ma. Di para rasul ditakoki nganti ra iso jawab mergo lisit dadi haul yaumil kiamah krana bangete dahsate dina kiamat. Lisit dadi haul yaumil kiamah krana bangete dahsate dina kiamat. Wa fazaihim lan kagete kaget utawa napa kaget. Cuma jaduna mongko nuli nyekseni sapa rusul ala umam iki ngatasi pira-pira umat rasul. Lama ya sununa semangsane tenang. Maksudnya itu jawab malih semangsane wis tenang sapa rusul. Kula baleni. Yauma yasma'u ing dalem dinane ngumpulna sapa Allah Allah ar-rusul ing pira-pira rasul. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah, maza ujibtum, maza ing apa ujibtum den tanggapi sira kabeh. Kalu padha matur sapa rusul la ilma lana. La ilma lana ora ana pengetahuan maujud, ora ana kepastian ilmu, maksudnya mboten enten nggih prediksi sing mesti bener, ora ana pengetahuan kumujud ana kedhi kita. Innaka sa'men panjenengan antawe panjenengan iku alamul ghuyub, iku zat sing paling pirsa hal-hal sing. Kalau terang cita-cita. Terus Rasul saat di dunia itu secara lahir jelas-jelas tahu bahwa mereka didustakan. Terus semua Rasul itu menangi dakwah, menangi diperlakukan secara kados Nabi Zakaria mati dibunuh, Nabi Yahya mati napa? Bahkan sebagian mereka diusir. Ya. Nabi Muhammad nyabak ngalami diusir saking kampung halaman, saking Mekah diusir ngatos hijrah teng Habasyah ulah Habasyah Saniyah, terakhir hijrah rodok mapan teng pundi? Mesir. Artinya para rasul itu benar-benar tahu ya, saat di dunia itu ditanggapi secara apa? Nggak adil, secara nggak benar. Tapi ketika jengben dina kiamat, itu rasul ketika didangu Allah, kowe zaman ning donya diperlakukan kayak apa oleh umatmu? Jawabnya ini la ilma Allah. Cara pondok ini jawaban paling aman, wallahu a'lam. Iku cara wong kritis, cara wong sing sok ilmiah itu terus gak ilmiah. Tunggal alif lam mim ditafsiri Allahu a'lam bi muradi napa? Tidak. Mbah, itu kemalasan berpikir. Mereka ora wani napa? Tapi sampean tak cerita. Inti dari ilmu nak ngadepi pengiran paling aman ini mergo gak ngadepi padha menungsane. Padha menungsane iki gampang. Muni ra iso malah ketok padha bentone, ngadepi padha bentone kok ngaku bentong. Padha napa? Urusane ngadepi sinten? Pangeran. Kalau tak cerita ya. Klimat ilmu tertinggi ini nggih ngaku ra roh. Karena pernah satu analisa dipakai di depan Allah keliru-keliru. Ini ku kasusnya malaikat. Jadi Rasul belajar ke kasusnya malaikat, nah analisa ilmiah ngarepe pangeran ono gunane kabeh. Mergo ngadepi sinten? Pangeran. Iki ra ngadepi menungso, ngadepi pangeran sing alamul apa? Ghaib. Ini ku zaman Allah ngendikan tentang malaikat, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Saya akan menciptakan satu khalifah di bumi. Jadi saya nanti di bumi punya perwakilan. Iku malaikat respon pertama tuh di atas alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddas. Masa ya Allah engkau akan mengangkat khalifah yang punya reputasi buruk. Ini ku manusa di tradisi duwe reputasi buruk. Ini ku senengane napa? Yufsidu fiha wa yasfiku dima. Suka mengalirkan darah. Ini mulai zaman Adam generasi pertama Qabil Habil saling bunuh. Sampai saat ini sing dari generasi modern, periode modern, demokratis liberal tetap nang budi-budi, teng Irak teng budi-budi saling nopo bunuh. Artinya zaman urung mati sampai mati pancet kaya manusia terus wae ikut di mana era paling modern, paling apa saja saling bunuh. Bahkan nah, saling bunuh bisa atas nama kebenaran. Kita Sunni Syiah saling nopo bunuh. Kita toreko itu saling menghalalkan darah dan sebagainya. Jadi manusia itu sangat punya reputasi buruk. Niku mayit hidupnya harus ikut malaikat. Wanah nusab bihu bihamdika nukot. Foto-foto jadi khalifah layak kula. Mergo nusab bihu bihamdika nukot. Kita sering maca tasbih. Aneh pangeran jawab, ini alam ta'lam. Kowe roh apa? Dari pangeran apa? Kowe roh napa? Apa? Nah itu ternyata benar. Ketika potensi malaikat itu hanya satu, yaitu tidak bisa berpikir kayak robot. Dengan dinamika dunia yang kayak ini, itu memang nggak mungkin dipimpin malaikat. Allah yang lebih tahu kelayakan manusia sebagai khalifah Tuhan apa? Fil ardh. Sebab niku ketika malaikat dites, ya Adam, ambihum bi asma'ihim. Jadi secara ilmiah dan intelektual tes. Ya, tradisi nopo fit and proper test mulai ribu. Paham, dites kelayakan. Ternyata malaikat ra iso Adam nopo? Tapi meskipun Adam sakit, tetap aja anak turunnya yang melakukan kerusakan. Jadi alim, intelek, kiai, profesor, dokter gak jamin soleh. Mulai dhisik-dhisik roh iku ora ono jaminan nek nopo? Soleh. Kiai sing salah ya akeh, dokter profesor salah ya napa? Akeh. Wong awam luwih akeh. Padha ora ono jaminan. Karena apa? Gini kula bolak-balik matur. Dalam teori sufi, ilmune manusa itu level kedua semua. Tidak ada level ilmune manusa level pertama. Ilmune manusa itu level kedua. Misalnya begini, makanya Allah jawab malaikat, kowe kok nyalahno manusa perkara gak layak mimpin hanya karena manusia direputasi yufsidu fiha ikut. Niku cerita iki mbok bener ora, tapi teng tafsir bener wonten. Anggap mawon bener. Dari malaikat niku kowe ora ora rasane dadi manusia. Manusia duwe yufsidu fiha tergoda perempuan wong wedok iku mergo takdirku yen tak kei nafsu. Lah kira ora rasane duwe nafsu. Mboten Gusti jajal ampun kula di nafsu tetep taat. Mergo klaime malaikat dhek wong paling itu. Mulane tenggene Quran ana malaikat kasus niku kaling niku Harut Marut. Iku dianggep malaikat napa? Kasus. Wah. Nggih. Manusa niku ngenteni zina paling banter umur 17 tahun. Sale teng kota 12 tahun. Nak malaikat itu mboten. Satu hari dikeki nafsu langsung selingkuh. Niku bareng dijajal tenan malaikat sing DR sok suci iku diturunno ning bumi nggawa nafsu. Delalah turun pertama rong wedok adus langsung selingkuh. Kowe lagi nak kei nafsu sedina geger ngono. Ah manusa lak kei tahunan jek kuat apa? Artinya apa? Ilmu manusia itu level kedua. Jadi kira korupsi apa mergo ora jabat, ora rasane jabat. Jabat kan Kowe nganti ra ngajokno proposal tak perkara ora rapati mah. Jajal ki kenal bupati, tak kenal jaringane. Artinya ilmu mesti level kedua. Ini wakil. Sebab itu dalam teori sufi, itu ilmu itu dibunuh mulai level pertama. Ilmu yang salah, perangkat yang salah dibunuh mulai pertama. Misalnya ngeten. Wong orang wong itu sambat siji sebab eksternal, dia sakit, kita sambat. Tapi ada sebab sing internal, iku mergo kowe wareg, kowe mangan wedhus, mbok apa pokoke wareg. Sebab itu karena kamu wareg dan melihat yang cantik, kamu syahwat. Sebab itu ilmu sufi dimulai ke pertama. Kalau kamu ingin melawan sabab syahwat, lawan sebabnya yaitu harus jujur. Jadi itu dengan weteng nganggo. Tetapi manusia kepinginnya itu karepe itu dipek menangi dhewe soleh-soleh, ya wareg, tapi selamat. Wah, akhirnya pertentangan nglawane kangelan. Apa maneh mangane alami. Mangan sesuatu yang mari birahi alami, tapi tetap kepengen selamat kan yo kangelan. Kan realine. Realine. Sebab itu cara sufi dimulai mangane ingkang sithik. Terus ngedohi delok. Mergo delok sebab selingkuh pertama tetep delok dadi mangan dikurangi, deloke ora jelalatan. Terus frekuensi pertemanan biqadril hajat. Tapi manusia kepinginnya kan tahu-tahu tahu-tahu sudah di sini. Jadi materi perangkat-perangkat ini tidak dari minal awal, tidak dari nopo. Lah malaikat cara pandang juga gitu. Roy manusia itu sahabat, tapi kan dimulai mergo manusia doyan mangan. Tapi ra mangan ya malaikat. Ora kudu malaikat ora mangan 3 dina gak ditahu. Nah, artinya apa? Malaikat salah juga dalam ilmiah Pangeran, cara Pangeran malaikat dicilani bento malaikat tuh. Malah Pangeran ada ini a'lamu ma la tak. Ora apa, kowe ora disahabat ora asal usul, ya iku ben ora mangan. Jadi levelnya pancen ngene ku ana level-level lah. Paham ya? Amalane Rasul pengalaman kok kasusnya malaikat, ini jawab sing aman la ilma lana sing ngertos. Aman. Mergo ngadepi sinten? Ngadepi wong gat sing alam guyub kok jawab bareng. Paham ya? Mulanya dalam kitab-kitab sufi, ada penjenis cara Ihya. Ketika ini cerita kewalian, ketika ya intinya ayat Pangeran normalnya kan betul dijawab. Ya, sebab itu Rasul jawab la ilma napa? La. Jadi terus aman terus. Nafsiri wong jek wani. Wong nak raine ngene berarti sumpek, nak raine ngene lagi sumpek. Tapi ngadepi Pangeran. Alif lam mim ya aman Allahu a'lamu bi muradi kita. Iku sing ngendikan Pangeran. Yakin sing ngendikan Pangeran ben aman ya Allahu a'lamu bi muradi napa? Nah sebab itu dalam cerita-cerita kewalian dengan kitab-kitab Ihya, ketika Kanjeng Nabi di dalam alam roh, Rasulullah itu tahu bujannya tempat ketemu Rasul. Ulama umati ka Rasul Bani Nabi Israil. Ulama ku ngalime tingkat Rasul Bani Nabi Israil. Musa protes gak? Gak iso ulama pas tingkat apa? Rasul. Tak pinter-pinter ulama ora iso nandingi sinten? Rasul. Ya, dalam cerita-cerita itu ini cara Ihya, ini banyak lah cerita di kitab-kitab. Kanjeng Nabi ini alam roh, cerita alam roh. Kanjeng Nabi terus manggil Imam Musa. Iki lho ulama tuh sing ilmune setingkat Rasul. Nabi Musa dites, wah kok. Tenang, iya dites. Jenenge sapa? Anak Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Atusi As-Safi. Ini siapa panggil? Anak Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Atusi As-Safi. Nabi Musa takok, protes. Takok jenenge jawabe kedawan. Mergo jawabe nganti 6. Jawab Imam Ghazali enak. Ya kula ngadepi manusa tak jawab sih lah. Jenengan mbok Pangeran mbok terang. Iku ketika Nabi Musa takoki Pangeran wa matil kadiyamini kaya Musa. Sing tangan pengenem apa Musa? Qala hiya atoya. Atawas ta'waliha wa arsu biya ala gonami waliya fiha ma'arifun apa? Niki tekan kula Gusti. Tanggo dire wedhus, tanggo bebek buah. Waliya fiha ma'arifun apa? Dan banyak keperluan lain. Awe nengarepe Pangeran mbok jawab. Artinya itu dia itu patut kesalahan. Wong ngarepe Pangeran kok jawabe kedah. Akhirnya Musa ya, jadi pinter tenan, macam-macam. Mestinya menormali Musa ketika wa ma tilka biyaminika ya Musa ya jawab standar ya toh. Ning ngarepe zat sing jelas ya'lamu sirra wa akhfa kok dijawab kedak. Paham ya? Sebab itu dalam teori-teori sufi sampean maca tentang hikam tentang Ihya, mboten enten donga sing tambah dawa tambah raman. Aku jadi bintangan. Ada kecenderungan menjelaskan tuh Tuhan. Paling mantap ora dosa. Mergo ora apal. Lha kok iki kan cerita zaman Nabi Ibrahim dobong ning geni terus ditakoki malaikat Jibril. Ibrahim ke dobong ning geni keadaan ngene iki nak buta apa-apa tak tulung. Tapi Ibrahim ngene ama ilaika fala. Nak ning kowe aku ragu. Ora maksudku kowe ngomong tak sampe rane pangeran. Jadi Ibrahim sih hasbi min soali ilmuhu biha. Jangan soal sampai nang pangeran, ora usah liwat kowe pangeran ya ter. Sebab itu nak mpun makom muqarrabin meneh nek trimo menungso donya dhuwit. Jibril dianggap tidak. Yo entek amat. Jibril dianggap nopo? Ah sampean kok Jibril dhuwit hijab, proposal hijab, ora tuwa. Jadi cerita lain malana itu jawaban yang paling ilmiah, tapi karena kita sudah di era kritis, di era model kampus, model studi, model apa, ketika kita muni Allahu a'lam bi dzalik dari kemalasan berpikir. Nah, tapi kedua ketika mereka menafsirkan itu mulai. Kan kata tuh ulama-ulama saat ini dengan nafsir Yasin ini singkatan semuanya lisan, alif lam mim apa? Itu kan spekulasi. Ndak mesti bener ndak aman. Wes ora mesti bener gak ana wae. Nek alam ora budale kan aman. Ya mesti bener ya, ora nafsiri ora. Ora melok-melok, cara wong Jawa bareng ana kasus jawabe mboten napa? Jadi kula mun critani iki. Jadi pernah Allah nanya malaikat, malaikat kok tahu nyatane salah. Ini mergo malaikat ngertine menungso tukang nafsu, tukang birahi kok ngimpi. Padahal Allah pirsa, lha ki ra dirahi, ra korupsi mergo ra jabat. Iki ra dirahi mergo ra amanah. Jadi kabeh ora asal usul. Ora usah malaikat. Madun nak kelaparan seminggu ra usah. Ora usah takwa Allah wong kelaparan ora ono. Daerah-daerah sing kemiskinan ora. Sing miskine wong do kelaparan atau ana kasus pemerkosaan. Tapi wong sing waras takwa Allah kadang gawat. Ya ada wong iso ngaji, tapi karena ya itu tadi tetap mangan, tetap waras, tetap riskan. Ada orang iso ngaji kelapa, nah ini orang arah selingkuh, wong kelaparan. Nah malaikat ora trimo kelaparan, ben ora mangan. Jadi nek ngono amale malaikat ora krana mental takwane, pancen dhekne didesain ora mak. Akhire ora ada. Nah ngono ada satu kelebihan sing kudu diakoni. Mulane pengiran atuk Bani Adam dari sahabat tapi kerpe tetep takwa. Lha iku semari pengiran biji mak. Bani Adam ku tetep sahabat tapi karepe tetep amin. Mulane ketika Sayyidina Umar ditanya, "Ya Umar, ketika selingkuh seneng wong wedok kabeh nggo teng Arab sami teng Indonesia anggere kabeh do harta tahta napa wanita." Ketika Umar ditanya, "Apa engkau ya Umar ingin menghilangkan sama sekali birahi atau nafsu jenengan selamat saking godaan wedok?" Gak, aku tetep duwe nafsu tapi selamat. Mergo ngempet itu prestasi. Anak selamat tanpa ngempet itu kan akeh tunda. Ya, kowe ora korupsi mergo ora jabat, akeh tunda. Tunggale. Kowe ora zina nek ora ono sing tertarik. Wah, akeh tunggale, hale banyak. Iku gak prestasi. Ora ora takwa nek ora sing gelem ora selingkuh. Jadi ini darani prestasi iku meninggalkan maksiat karena Allah Ta'ala. Lah ini to kan ora ninggalo maksiat mergo ora ono kesempatan. Masalahnya lah itu yang malaikat gak dong itu. Paham ya? Malaikat boten Pak. Boten Pak. Mulane Allah ketika malaikat kok tahu atas alufiha mayyit fiha wa ikut ketika malaikat gurui Allah, Allah jawab itu begini, ini a'lamu mala salamun kowe ora apa. Paham? Ini masalah-masalah kula terangno kenapa rasul sing zaman ning donya menangi digorohno, menangi didustakan, juga menangi dilaknat. Ya, harusnya kan bisa lapor tuh, karena Rasul pun bisa menyaksikan. Tapi tetap jawab la ilma apa? Paham ya? Nah, sebenarnya hisab yang ngono tuh, tua kok pengiran. Kita apa jumlah ini? Aman. Oh, muni la ilma aman. Paham ya? Jadi gua asal usulnya kenapa la ilma lana itu jadi jawaban yang sangat-sangat apa? Ilmiah. Itu salah itu. Isqala wa ya Isa ibn Maryam. Itqala uzkur nutur sira Muhammad itqala ing dalem nalikane dawuh sapa Allah ya Isa bin Maryam he Isa bin Maryam uzkur ngilingono sira utawa ilingo sira nikmate ing nikmat ingsun alika ing atase sira ala walidatika lan ing atase ibu ira uzkur hate nyukuri sira ing walidatika it ayatuka nalikane nguwasno ingsun ka ing sira kowe duka sing nguwasno ingsun ka ing sira biru kudus lan roh kudus. Jibril atise Jibril. Tukal limun naka fil mahdi wa kal. Kowe iku duwe nikmat tukal limun iso ngomongi sira Isa anak e manusa. Kal minal kaf te dawuh tukal limu iku dadi kal minal kaf isane kaf. Di ayatuka ing dalem lapat ayatuka. Fil mahdi kowe iso omong ing dalem gendongan zaman kecil. Tiflan. Tegese ing dalem masa cilik, wakalan lan ing dalem masa tua. Padahal Nabi Isa ora tau tuwa. Jadi Nabi Isa zaman itu ora sempat nganti napa. Tapi Allah tak ngendikan Isa itu di kemampuan dialek mulai cilik sampai tua. Lah wakahlan iku yufidu maidai apa dawuh wakahlan. Kok Isa ora sampai tua. Maidai nuzulalu ing turune Isa kebasaan dalam sedurunge dina kiamat. Li ana krana sak temne Isa rupiah den angkat sapa Isa qoblal kuhulah sedurunge itu. Berarti omongane Isa ya, kemampuan dialek Isa wakahlan urung wujud. Kalau baleni malih, Isa itu faktane, iku mboten nenten sederenge tuwa. Tapi ngendikane Allah kok fil mahdi napa? Iku nunjukno Nabi Isa sampeyan yufi dulu qabla. Nah, karena nanti ada kelahiran Isa babak kedua. Sing di babak kedua itu Isa sempat kalah, sempat tuh. Iku jenenge yufi dulu qabla. Nah. Paham kula baleni malih. Faktane Isa niku kabundut sederenge tuwa. Berarti Isa gak sempat wakah. Lah kok Allah dawuh wakah lah itu nunjukno nek Isa nanti di seri kedua ya niku tegate sesuai kan kata to. Jadi kutbah sa'a yang dilu Isa kutbah sa'a ya payak diri salib wae dulu sing hindir wae dul jizyah. Jadi nanti Isa itu turun kutbah sa'a. Ya, mulane kula bolak-balik matur. Dalam semua tradisi agama Semitik, itu agama itu mirip-mirip, Yahudi, Nasrani itu mirip-mirip. Kalau itu Quran lah yang musaddiqal lima baina yadayhi minat Taurat wal Injil. Semua kitab suci itu mirip. Kemudian ketika ada kebencian, ada perlawanan saling bunuh, itu pun mesti menyangkut riya. Itu mulai zaman Nabi Adam kiamat ya no. Ya mulane Quran lah berunsurno kebencian, kekafiran, kemunafikan mesti hasadam min indi anfusihim bi ba'dima tabayyana. Kalau asal perlawanan mesti krono hasud. Paham? Mesti krono hasud. Misalnya tema-tema tentang Mesia, bahwa Isa itu nanti turun ke bahasa ayu, orang Kristen dong Islam ya kok. Mirip-mirip. Tentang anane kiamat Islam Kristen Yahudi podo-podo percaya kitab, podo-podo percaya apa? Ya. Sebab itu Quran biasa nerangno sejajar innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wal majusa wal ladzina asraku. Ke iman, ke musyrik, ke majusi, ke nasrani, man amana minhum itu biasa, karena dalam banyak hal ya kadang sama. Bahkan di juz 6 itu wala tajidan aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu napa inna nasara. Dalam banyak hal juga. Tapi kemudian memang ada periode tahrif. Nah, tahrif itu rata-rata ya karena riasa. Nah, tahrif itu sing mulai riasa. Dia perubahan-perubahan kitab itu faktor riasa. Jadi ketika Islam riyen berkiblat ning Baitul Maqdis niku wong Yahudi gak tersinggung mergo dianggap Islam agama cilik, agama anyar cilik. Wis ngono kiblate padha, berarti kan dianggap anak buah. Jadi gak dianggap roh. Mulane zaman Nabi pindah teng Madinah kok kiblate madhep Baitul Maqdis dalam jangka 16 bulan. Orang Yahudi tidak ada reaksi apa-apa. Ke apik saiki gawe agama anyar mirip aku. Mulane ning tare-tare wong Yahudi pertama teko suwen ambek Nabi Muhammad. Mergo dianggap agama anyar anut. Kan bangga wong dino kan bang. Paham ya? Bale ana kiai, ana pegawai PNS. Manggane anyar kok gelem sarungan. Oh santri. Wong dino mesti seneng ora kiai, ora Yahudi, ora Nasrani. Oh iku sampe sampe padahal sarungane perkara ketelen celananan. Aku wong kan ya. Lah wong Yahudi ki ngoten to. Setaruhan rumah. Badhe ngoten Nabi madhep teng kiblat teng terus perkara saya kulo tiba umunan Nabi mawal lalu angkit lati mulati kanu napa. Terus mulai perkara. Nabi Muhammad mulai perkara mbek wong Nasrani iki perkarane riasa. Jadi Nabi Muhammad itu kan tahu ketika pada puncak karirnya Isa dikuduskan sampai dianggap pangeran atau anak tuh. Lah berhubung trauma Isa dianggap anak pangeran, Nabi Muhammad ya ajane dia kepengen ngelem Isa, dia kepengen ngomong Nabi. Bagaimanapun Nabi Isa nopo. Tapi setiap kali ngendikan Isa muni Abdul. Lalu tersinggung Nasrani. Wong hebat sing ngono trimo darane nopo? Abdul. Abdul artinya budak atau kawu. Tersinggung, itu hal-hal itu. Kiai Mustafa juga Abdul tersinggung. Abdul. Terima darani napa? Kawula darani sing tanggung hebat kan kena. Wong Nabi terima darani Abdul. Misalnya sampean ana ulama gede atau ulama cilik iki langgar utawa wong dosen utawa dokter itu Abdul tersinggung. Abdul kawula ya. Paham? Innamal masihu Isa bin Maryam Rasulullah wa kalimatu tersinggung. Lah karena tradisi perlawanan terhadap kemusyrikan ini malah Nabi Muhammad terus duwe tradisi panggilan tertinggi ku Abdul. Sampeyan lak dudu benak maknane Quran Pak. Niki ilmu tafsir gitu. Paham? Dengan penyebutan Abdul otomatis nabiun li uluhiyati Isa. Jadi penyebutan Abdul adalah penyebutan tertinggi karena dengan penyebutan Abdul ini artinya Abdullah kaulane Allah yang otomatis menunjuk gak mungkin Isa itu pangeran, gak mungkin manusia pangeran wong trimo Abdullah, trimo Abdul. Dengan demikian kata Abdul kata yang paling dicintai Allah. Dalam semua Quran kata Abdul menjadi tertinggi. Mergo satu kata sing langsung menunjukkan nafyul uluhiyah li ghairillah, itu satu kata sing menunjuk ora mungkin liyane Allah kok dadi pangeran. Paham? Sebab itu Allah Nabi Muhammad sing dari Sayyidul Awalin wal Akhirin, Nabi terbaik. Itu tetap istilah subhanallah asra bi'abdi. Ahlul jannah ketika dakhalu al jannah istilah pangeran fadkhuli fi ibadi lagi wadkhuli jannah. Sebab itu sampean nak ngaji-ngaji tasawuf sing jadi kebanggaan lazim al ubudiyah al abdiyah. Mbok kowe ku nggih mental kawula, nggih mental ubudiyah. Sing kemawula. Ojo sok ita itu mentokno kowe pengen. Tapi kemudian ada satu periode, periode saiki wong bento kabeh. Dipanggil syekh seneng, panggil kiai seneng, ajane hebat aktif. Lha wong nabi ku ning Quran isine subhanallah di asra. Ya. Dan sampean takokno kiai tafsir dhewe enak manane ara'aital ladzi yanha abdan idza sholat isine abdan itu. Nabi Muhammad apa budak gila? Nabi Muhammad ya. Paham? Jadi Nabi Muhammad itu saking lawannya terhadap uluhiyah Isa. Jadi Nabi Muhammad itu lahir setelah periode Isa. Gamane Nabi Muhammad jadi rasul sakwise periode di mana periode itu wong wis terjadi kemusyrikan. Yaiku nganggep Isa ibnu Allah atau Isa ainullah. Sebab itu Nabi melawan besar-besaran, dimulai dari kampanye tauhid sampai kampanye kata-kata. Ini kata-kata tertinggi malah apa? Abdul. Lah Nabi Isa dan Nabi Muhammad darani Abdul, Nasrani gak terima. Wong hebate ngono trimo darani Abdul. Tapi Nabi kan suwen, darani awake dhewe dan Abdul. Akhirnya subhanallah di asra bi abdi. Abdan ida sholat. 40 fi ibadi 40 jam. Kayak ben roh karepe. Aku kok bocah-bocah ora roh karepe Abdan Abdul iku berarti. Ora roh asal usule nek kata-kata itu bener-bener sakral ana sejarah. Paham? Karena untuk melawan perinisan. Jadi ngerasa kawula itu yang terbaik. Sebab itu cara tasawuf kun muradan wala takun muridan. Masalahnya sekali kowe muridan kowe pangeran ae. Kok dia karep, kowe sing nentokno donya wae. Kowe cuma menungso ya kun muradan wala takun. Ini kan dari bentuk abdia. Kalau kamu merasa hamba, Ya harus merasa diperlakukan hamba. Ya iku kowe gak hak nentokno alam semesta. Mulane nek tenggene kitab-kitab tasawuf al-akhir idza asbaha nazara kaifa fa'ala wa bihi. Wal ghafil idza asbaha nazara kaifa af'alu. Jadi wong sing waras, sing duwe akal. Iku nak tangi turu mikir, mbok iki Allah ngekek aku apa? Utawa ma yaf'alu wa bihi. Allah akan memperlakukan saya kayak apa? Artinya yang hadir pertama itu Allah. Tapi wal ghafil orang yang lupa ketika tangi turu, mbok iki aku pe opo? Aku. Kaya dekne wong penting. Sebab itu terus kata Abdul menduduki posisi tertinggi. Mergo Nabi Muhammad kamarnya besar-besaran untuk melawan tujuan atau sangkaan nah Islam sinten bani. Paham ya? Ini terus bakat Isa. Jadi, lah Isa, syariat Isa terlalu bersih dilawan dengan Nabi Muhammad itu penting. Dan Mustafa roh. Jadi khusuk itu ora oleh. Mergo khusuk dadekno mitos, dadekno pun. Isa itu kecelakaan. Dia ini dadi nabi kapian. Selingkuh gak tahu kapian. Prestasinya terlalu nopo? Kapian. Wes kapian mujizate terlalu spektakuler. Yaiku iso nguripno wong mati, marek wong pi. Nak mujizat sing sedengan ae mesti nak keramat. Kaya marek wong sedengan. Mergo ada spektakuler malah dadekno blunder. Akhire Isa malah darani pengeran. Sebab itu periode Nabi Muhammad melawan. Nabi Muhammad sing dari Sayyidul Awalin wal Akhirin malah amen ala alat al-basa yang ngetokno sisi kemanusiaan. Yuk kira-kira barang termasuk sisi nopo? Termasuk tukaran mertua dulu. Itu sisi kemanusiaan. Yang penting tauhid aman. Semakin tanpa ala alat al-basariyah tauhid semakin aman. Paham? Kali kasus kula ngeten niku kula jagep ngalim. Kowe kudu tetep ngeton ala al-basariyah. Kamu harus yakin misalnya kita dadi wong alim. Nah, berjenengan sinten sing alim tafsir? Ya ono wae. Lah misale mboten ra ono Allah, anggere pangeran Jono baik-baik saja. Kudu ono. Ben tauhid ah. Ojo terus gawe dinasti dhewe, sing nyai pantese dinasti iki, mbok alopon. Alim. Wah, terus gawe aturan dhewe. Paham ya? Ini masalah-masalah sing sensitif. Cara ahli tasawuf darani syirik khofi. Ketika kamu tidak lulus dalam masalah ini darani syirik nopo? Khofi. Akhirnya Nabi Muhammad sering ketok dahar di depan umum. Bahkan Nabi Muhammad sering mlaku-mlaku ning pasar. Hal sing cara ulama luwih muruah. Mangan ning pasar kok cara ulama luwih muruah. Apa meniku nak? Tapi Quran malah nurono iku, aku ora ngutus rasul illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna fil. Jadi lucu kan? Sebuah kitab suci yang konsepnya samawi, konsep wong sempurna rasul malah illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna. Rasul tak utus mulai dhisik iku ya wong-wong sing prilakune layak tuluna ta'ama wa yamsuna fil asab, yo doyan makanan, yo gelem mlaku-mlaku ning pak. Lho kenapa sifat makan makanan kok jadi prestasi? Karena ketika Isa terlalu ketok tirakat malah jadi pangeran. Bayang lucu banget, sama telung dino iso miber. Lho itu kan kebohongan publik, iso miber tenan ta ora barani iso miber. Artinya apa? Kesucian ini malah menjadi kasus. Sebab itu alarat al-basariyah untuk melawan musyrik itu malah aktif. Ini ku wow, kalau bolak-balik matur, ngelem Nabi mestinya kan wonge zuhud utawa di keramat apa tak mujizat apa. Quran ngeleme sederhana, illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna apa? Rasul itu wong-wong sing yo doyan pakanan, yo mlaku-mlaku ning pasar. Ketika Allah kepengin ngilangno peng Isa dadi pangeran, nyipati Isa nggih ngoten. Kana yakulani to'am. Isa mbek mburoke ya doyan pakan. Kan nemen to Isa kana yakulani to'am. Isa sak mburoke doyan pakan. Itu antek ngamek, wong kiai barang ngono tersinggung. Pak Yai yo, Pak Ustaz juga manusia. Wah, kiai apa doyan dhuwit tersinggung. Padahal doyan tenan. Jadi malah paham. Padahal itu tidak apa-apa, itu malah baik. Semakin tidak kultus, itu malah baik. Karena tauhid akan aman. Begitu Quran biasa nyifati Nabi yaquluna ta'am, nyifati Isa nggih kana yaqulanit kok. Iku eling-eling. Lah saiki mboten misale sampean dadi kiai lagi puncak karir ataupun kawakan agama nak baru tinggal kowe pedhok. Kowe kowe sing mengendalikan agama. Agama kok buyute, diwasai anake. Mulane bener Sayyidina Umar, kula setuju model Umar. Ketika beliau jadi khalifah, kroni-kronine takok. Mbok jenengan wasiat khalifah sinten? Terus ana kronine sing mbok putrane jenengan, bangun Islam wis buyutku tapi tak kekno anakku. Sebab itu Khulafaur Rasyidin di tradisi baik. Agama itu tidak milik mereka, sebab itu gak mesti diwarisno anak. Nabi Muhammad juga punya percontohan baik. Sausé Nabi menjadi khalifah Abu Bakar, Abu Bakar Umar wong liya kabeh. Baru Umar wong liya kabeh. Ora tau saiki kudu Kiai yo putrane. Iya. Nak ngalim ra apa-apa lah ora. Lha mergo anak kados kula ora ana iki lah tetep ngalim. Tetep layak mulai vaksin. Ayo kok. Tapi sing jelas itu tidak boleh begitu. Terus bikin aturan sendiri. Mulane mantu ra apa-apa. Ora ngomong ya ora bisa. Paham ya, itu jadi sejarah. Makanya sampean nak maca Quran ya, niku kudu dielmoni. Yen ana unsur sejarah iki. Jadi ketika Allah ngendikan subhanalladzi asra bi abdihi abdan idza shalla fadkhuli fi ibadi wadkhuli, itu satu kata sanjungan. Mergo dengan disebut abdul itu artinya menghilangkan kesan-kesan uluhiyah. Dengan Nabi diarani doyan pakanan, artinya Nabi ora pengen. Mergo Nabi Muhammad itu trauma, zaman Isa terlalu khusyuk, nak klambinan putih, nak mangan sak kadare, opo-opo sak kadare sing sifat bahasa. Akhire malah dikuntus dadi pengen. Mulane jare pangeran wa rabbaniyatan tad'uha ma katabnaha alaihim illa tiwa arwanillah wa ma ra'auha haqqan apa liayatiha. Mulane sampean ndelok koyo aliran-aliran sesat. Rata-rata khusuk-khusuk. Gara-gara sang khusuke sering mlebu kamar koyo wis entuk roh Jibril. Iku bukti betapa khusuk uritan terus secara subjektif ngeklaim awake tiyang. Wong gampang percaya sawane klunak-klunuk. Ora tau ning bioskop, ora tau ning dalan-dalan ning kamare wong kan terus pikirane macem-macem lho. Akhire dia masuk akal tenan ketika dekne ngeklaim roh napa Jibril. Jajal dekne rada preman. Kan wong malah rapati percaya to. Tapi resikone apa akibatnya apik? Wong akhirnya percayane mbek pengen. Lan kula tak niat mati-mati mboten khusyuk. Ngono komitmen. Tapi berangkat dari ijtihad lho. Nah, sampean aku tuh mental. Wah, nyen bakat preman. Pancen gento ora khusyuk. Ora khusyuke ora berangkat ke ijtihad. Pancen mentale mental gento. Ora ono ganjarane blas itu kan enggak pilihan ijtihadi. Ijtihadi. Jadi ora prestasi. Paham ya, ben roh asal usul. Sebab itu gaya kepemimpinan Isa enggak diulangi zaman Nabi Muhammad. Itu ben roh. Kenapa Nabi Muhammad dalam perilaku kejadian kok biasa-biasa wae. Mujizate Nabi ki biasa-biasa wae, ora spektakuler kaya Isa. Urip wong mati. Waktu dulu Akmahawal Abro. Nabi Muhammad biasa-biasa. Nabi Isa spektakuler cilik wis iso omong, wong mati iso dirupno. Mana kan ada tiga, ya keramatan sih biasa-biasa itu, mana biasa. Kenapa paling aman? Ada keramat. Mereka nak spektakuler malah rawan dikudus. Akhirnya gue jadi pangeran. Jadi pangeran kirawan disiksa. Orang kalau di dunia wong ngatur-ngatur pangeran. Berarti orang pun murodan, malah muri. Ini kurang adan gitu. Paham? Wait alam tukalan ing dalem nalikane mulang ingsun ka ing sira alkitab ing Quran wal hikmah talan hikmah wa Taurat talan Taurat wal Injil lan itu. Iki termasuk nikmat diulang kitab hikmah Taurat lan Injil. Wa itaqlulan nalikane iso gawe sira isa merati ini saking debu utawa saking lemah. Kahe ati tori kaya dene bentuke manuk. Eka surat itu iki tegese kaya bentuke manuk. Wal kafu te kafu bi ismun iku itu. Di makna mislen lan makna itu. Jadi kahe ati tori maf'ulun dadi maf'ul. Kahe ati tori, mika he ati tori, engkang koyok manuk. Biizni kelan izin itu. Nah, cara kitab-kitab sing percaya klenek-klenek, kitab kan kuatat, mulai kitab rasional. Kalau kitab-kitab hadis itu kitab paling akurat, mereka ngangge riwayat sing sahih, sampai kitab klenek cara Quran, cara ilmu kitab diarani hikayat Israili. Iya. Ya setengah-setengah fiksi. Jadi manuke iku manuk iku kelelawar. Mulane lawa itu nak cara Jawa ora prestasi-prestasi amat, tapi wong tertentu ilmu-ilmu perdukunan paling kuat sampai lawa. Mergo zaman Nabi Isa gawe manuk itu dari pilihane napa? Lawa. Mulane kewan ora pati barek dimitosno ya lawa niku. Paham ya? Tapi mboten tenan ora. Jelas ora pitik. Lawa. Biasni klan izin ingsun. Patan fuku mongko nyebul sira isa biha ing dalem den patakuno mongko ana apa. Kahe ati to iri ana apa den iku toiran manuk tenan biasni klan. Jadi gawe lemah dibentuk kaya manuk disebul iso miber tenan spektakuler. Biro dadi. Jane mukjizat Isa klirune kan cek dasate ngono, akhirnya malah dianggap napa? Padahal Nabi Muhammad ngadepi Abu Jahal diusir ya lari-lari tenan terbirit-birit. Ora habasa. Jadi sing normal ngono to, di mertua lari ya biasa. Nabi Muhammad ngoten. Cara Nabi Muhammad kok Nabi Isa, Abu Jahal disulak ngono ngoten. Nabi Muhammad kejar-kejar Abu Jahal lari tenan. Akhirnya ini dia malah mukanya Basaria sedang tenan. Ketika dikejar Abu Jahal TS, ya Basaria sekali. Sehingga punya taktik Basaria, Ali kan nyekeli kemulai Nabi Muhammad Basaria kabeh. Nah, cara Nabi Isa ra mboten nyebul lemah dadi lawa kabeh nyapati wong kafir kok cita kiye jaduk. Terus kadang iki sebul dadi tentara iku masuk bidungane. Tapi ora iso dadekno. Kemarin dulu. Jadi duwe ijazah tapi rek bukti. Nah iku aneh tunggal. Ngono iku tetep ora pas. Mergo Nabi Muhammad dhisik lah ora nganti spektakuler kok. Ya. Paham ya? Malah kita ana bazar ya. Cuma dasar wong keramat ya tetep keramat ae. Nabi Muhammad masang kita ana bazar ya tetep di pengaruh. Lah sampeyan kita bazar ya bubar. Mau bebok utuh ora ana sing nyekno apa meneh. Apa meneh kita ana bazar ya malah bubar. Ora usah jazab ora payu meneh jazab malah tutup. Wis bebok sopane ora di pengaruh. Apa meneh ora? Ora. Wis malah bubar. Paham? Jadi mukjizat itu nak keluwen ya akhirnya malah blunder. Jadi waktu berulang marasno sira Isa al-Akmah wong sing buta atau sing kena penyakit baru. Ini kan itu. Iki kuna mana penyakit protol iki. Wa itu khrijulan alikane iso ngetokno sira al-mauta ing grogro mati ning kuburi himsan grogro kubure mau ahya kale urip iki. Wis tak ngamek mukjizat nanti iso nguripno wong mati. Tak ngamek. Wa kafah tuh mukjizat ini enggak ada, nabi-nabi lain bukan enggak ada mukjizat. Wa kafah tuh lan nalikane nyegah ingsun Bani Israil lan Bani Israil angka sing sira tina hamu nalikane niat Bani Israil dikotika kelan mateni ira. Siti taun nalikane nekani sira ing Bani Israil dibayinati kelan pira-pira bukti mukjizat. Faqala alladziina kafaru. Mongko ngucap sapa alladziina kafaru minhum sapa wong kafir sanging Bani Israil in hadza ila sihrun. Tapi nggih ngoten sesuatu sing spektakuler ditanggapi ini loro blunder kabeh. Iki mulane aja niru Nabi Isa. Syariate kita anit tapi millata Ibrahim apa? Sesuatu yang spektakuler loro-lorone mesti salah. Ditanggapi wong sing gething diarani sihir, ditanggapi sing tenang terus dadi mitos utawa kultus sing berlebihan. Ora baleni malih. Apa-apa nak keluwen mukjizat spektakuler loro-lorone iku salah. Faqala alladziina kafaru minhum in hadza illa sihrun. Sing gething diarani sihir, sing tenang terus ngutus mitos. Gitu piye, misale madun teng sofa iso mlaku ndurban, ndene kiai. Kiai sak use iki nyoro. Akhire ana kriteria kiai kudu iso mlaku dhuwur. Wah ra marem kiai iki ora iso mlaku ndurban kok zaman Mbah Mustofa. Padahal inti agama kan boten ngoten, inti agama pokoke gak anak ila wong, gak anak ila salat, pokoke wong kok ngomong salat. Iku ora wong kok ngongkon percayani kowe ora percaya wong liya kan. Pak Jum bentuk gula akeh ae iku jenenge. Lha ndak, sampean pikir, lho kula lho, cara Jibril ngandani kula dimut. Kula ndek keramat, misale malaikat Jibril ngahak kowe ndek keramat mlaku ndek kula mleh boten. Karena itu nanti akan menjadi hadzun nafsi. Ya itu tadi, ketika satu kriteria itu spektakuler, kriteria kiai selain ngalim keramat, termasuk selaku durban. Kemudian jadi kriteria bagi orang setelahnya. Wah, marah pasti ini Mbak Martin. Mereka melaku dhuwur. Apa tarik ulama itu melaku dhuwur banyu? Tarik ulama itu wong sing ngajak wong ilang. Wah. Mestine prestasi ulama. Madun lho sukses, songkong ra salat dadi iso. Sebab itu sampean delok teng hikam teng Ihya, itu semua wali yang ditawani keramat rata-rata menolak. Wali-wali sing kelas A, papan atas. Itu rata-rata menolak. Karena dianggap tidak penting. Paham ya? Dianggap tidak penting. Tapi nak papan menengah bah malah boleh ijazah gue ibu. Lah repote ijazah itu bukti. Itu cuma terus status itu. Ijazah itu tetap entuk. Kon maca sakmene itu sakmene, tapi tetep ra iso. Itu malah perkara kan. Ya itu tadi, sebab sesuatu yang spektakuler itu akan melahirkan dua hal sing ekstrim kabeh, sing ra seneng darani sihir, sing seneng gak iso dadi khusus ana apa? Gitu. Weleng-weleng. Sebab itu Nabi Muhammad sampai ulama yang nganti sakniki sifatnya Nabi sidik amanat tabligh fatona. Mulai cilik tadi kon ngapal lo termasuk sifatnya Nabi al-Arad al-Basariyah. Nabi juga manusia. Itu malah penting. Karena itu tadi bisa menghilangkan sifat-sifat uluhiyah. Paham ya? Jadi kan ada di kiai di masalah titik-titik asal gak dosa. Nah dosa beliau, orang ustaz juga manusia, ustaz begitu. Nah ini dosa beliau, paham ya? Jadi mukjizat Nabi Isa akhirnya jadi blunder. Lah sebab, ini kalau cerita terus, karena secara zahir Isa dianggap pangeran iku gara-gara mukjizat Isa. Kalau baleni malih. Piye wae asal usule Isa dianggap pangeran mergo mukjizate terlalu spektakuler. Sebab itu coba Isa itu nabi sing dihisab perkara iku. Sebab itu pertanyaannya Allah Nabi Isa a'anta kuntalina tasuduni wa ummiya iya ini mintu. Gak ngomong aku takok kowe nganti kowe dianggap pangeran asal usule iki. Itu nabi lain ndak ada kan kitab begitu. Paham nggih? Akhirnya bisa loro kan kudu jawab pertanyaan iku kan. Gak ngono asal usule piye cara dakwah nganti akhirnya dianggap. Jadi dia masih asal usul piye, aku mau duit itu piye. Dia takok ya. Wong agama lah makane alami kudu kaya dinasti mu piye. Piye tak padha. Tak takon badangen sih. Enggak bisa. Awan dukune iki kan. Ya itu semua loh. Semua kiai kan kemudian bukan dinasti. Ditakokno sampean. Paham ya? Satu kira-kira. Rasa dulu yo. Selama yang mana iku ya. Tak jadi dinasti ra wis kok senang. Ya tak takut. Gila lagi. Ayo lawat. Ora perkara ngono. Isane dulu perkara ngono kok mbok larang itu ora. Nak uraan sing diugal haram. Mergo hiburane wis duwe. Nah maksud halal kabeh. Iya, maksudnya dialami. Mau misalnya guyu pas pedang ini kok. Oh, sekali nengok itu. Iku pun kula hitung, secara ikan kula hitung. Rata-rata santri ku mlarat. Kula kena ate tanglet, Gus kena ngaji kok ora. Ngono lah ikhtiar. Rata-rata santri ku susah. Pas ngaji bocah nangis meneh, wis tak pikir. Artinya uraane ora terlalu uraan, berangkat sampai ikhtiar. Ora santri kono. Rata-rata kiai santri wong tumpeng. Lho ngono kok tidak sempet meneh. Istihad lho, Pak. Istihad. Oh, istihad itu enak, nak bener palau ajroni, nak salah ajron apa? Jadi bodak bati. Illa sihrun mubin. Illa sihrun kecuali sihir mubin kang jelas. Wa fi qira'atin satirun. Tegese wong sing ahli sihir Isa tegese Isa. Ini wow, akhirnya malah blunder. Ini wow, sing seneng Isa berlebihan darani pangeran, sing gedeng darani Isa tukang sihir. Kewangan kabeh Isa akhirnya. Penggemar Isa nganti saiki nglakoni Trinitas, sing gedeng darani anak zina utawa sihir loro nanti. Nabi Muhammad tak lumayan, sing seneng tetep darani nabi, sing gedeng darani sihir tapi sing seneng kan darani nabi aman Nabi Muhammad. Paham ya? Nyoro lho sing wong keramat sing gedeng darani dukun. Sing tenang paling tuan kira-kira. Are gotah. Lah biasa-biasa mawon kan, damai-damai mawon, biasa-biasa mawon. Bahkan Nabi Muhammad aman, sing sumpah nang darani Nabi tenang. Ini sayyidil awalin wal akhirin. Sing tenang Nabi Muhammad akhirnya maca wiridan-wiridan didikane Nabi, iku wiridan tauhid. La ilaha illallah wa la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah. Wiridan-wiridan tauhid. Sing gede gak masalah, wong gede mbok perhatekno. Nabi Isa bludur loro-loro nih, sing suweneng dhekne kecewa. Nabi Isa ketemu ngomong sing suweneng dhekne kultus dhekne pangeran kan yo kecewa. Sing gede darani sikir, kelangan kabeh arek Nabi Isa. Sebab itu Nabi Muhammad Saudi Isa tapi ora kon anut Nabi Isa, ani tapi billah Ibrahim apa? Nabi Ibrahim ketok basari. Paham ya? Basari sekali Nabi Ibrahim. Wong wonten tamu nggih, pajaan kuwi panik. Ora terus ketok keramat khusus. Ana tamu ya langsung disebelahno. Cara saiki wedhus. Kiai kuno namane Ki Iglen kan percet panitin kan den bakat. Jadi ana tamu ya disambut Ki Iglen apa? Bukan mayoran, ora terus ketok khusuk ning dalem kumuh kabeh mergo warok iki yo ora. Nabi Ibrahim ana tamu ya pajaan Ki Iglen apa? Panik faqarrabahu ilaihim qala ala apa? Tak boleh. Ini biasa-biasa. Ana tamu ya disambut dikai hidangan mewah. Ora terus ngetokno sufine nang omah ora apa-apa ben dilem juga. Nek padha bilane dilebokno. Ora padha wae ora ngerti ini. Darani juga di rumah Nabi Ibrahim iku tamune dikai wedhus mangan enak. Ini rapati entuk apa lho jenenge juga mergo kelangan terus. Lah entuk kok dhuwur terus kon. Paham nggih? Ben niki ben eling jenengan. Dados Nabi Isa akhire kelangan kabeh. Sing seneng yo ngecewakno, mergo berlebihan darani Isa napa pangeran, sing gedhe darani iki. Dadi kelangan. Wis ngono kok ning akhirat satu-satunya nabi sing ditakokno urusan ngono iku Nabi Isa tok. Gak ngono asal usule kok nganti kowe dagep pangeran. Antakul talina tatabidun ya umya ilahi ini bismillah. Kok nganti akhire kowe mbek buang dagep pangeran piye? Akhirnya Nabi Isa ada standar para nabi. Qala subhanaka la ilma lana, mboten ngerti kok maya kulo ya. Aman ya. Aman. Akhirnya jate kan. Subhanaka maya kulo ya anakku la kali-kali napa? Ya. Kulo mboten ngerti. Aman. Paham nggih? Jelas nah saiki supaya aman kaya Nabi Muhammad disambar rasa keramat. Selain itu duwe ya ora. Paling. Lah nggih selain itu duwe ya ora usah. Biasa. Biasa. Panjenengan biasa. Arah luar biasa lah itu. Nah artinya ini berarti kan saya itu ulama yang sangat menghormati hal-hal yang biasa. Berarti aku hormati sampean toh, sampean kan biasa-biasa saja. Lah saya ini pangkat biasa tak tinggikan. Ini kan bentuk penghormatan. Paham ya? Rata-rata sampean kan biasa. Kan status biasa ternyata luar apa? Sampean kan untung. Ulah luar biasa ini. Ada biasa-biasa. Wa in auqaitulan nalikane paring wahyu ingsun ala hawari namaring pira-pira wong hawari amar duwe tegese perintah ingsun wong hawari ala lisani ing atase lisan isa. An amine ento iman sira kabeh iklan ingsun wa rasul. Tan lan rasul ingsun isa tegese isa. Kalu padha matur sapa hawari amanah iman kita dina kelawan isa lan rasul utawi bi wa bi rasul. Bima lan bi wa bi rasul wa lan nyekani panjenengan di anana muslimun lan satene muslimun Islam kabeh. Ukru ini nggak siro sekolah nalikane dawuh sapa hawari nabi pro hawari ya Isa bin Maryam, Isa bin Maryam. Iki penggemar. Sekolah balik. Iki ki ana asal usule, kaum hawariyin kaum pecinta Isa. Bolak-balik gara-gara Nabi Isa. Nabi Isa iso nguripno wong mati, iso nambani wong pitik. Artinya sering bisa hal-hal sing luar. Akhirnya penggemar jalukane ya aneh-aneh. Gak ngono ta. Iso ora ujug-ujug ono hidangan ceblok pala. Nah, misale dhisik Isa ketok biasa-biasa wae kan jalukane ya biasa-biasa. Wah, iku gara-gara asal usule luar biasa. Umat lah yang nuntut luar biasa. Wah, akhirnya Isa. Paham ya, kaya kowe kiai terkenal iso mibir iso liwat di dhuwur banyu. Akhirnya santri yo ijazah ngono. Padahal kowe sadar gak iso akhirnya bodoh nih. Ya bodoh nih. Wong kowe sadar ra iso tetep ijazahno jenenge bodoh nih bodoh. Wah, akhirnya dosa bodoh nih kan. Nah, Nabi Muhammad boten enten kasus sahabat yo aneh-aneh, Nabi Muhammad ngetokno nek biasa-biasa wae. Aman. Nabi Isa boten. Wakile kaum sing seneng ae jaluke hal yastati urab buka ayuna bila alena ma'ibatan minas. Wah kok akhire malah lara terus. Paham ya? Nah, Nabi Muhammad kok terima si budak Abu Lahab ya lari-lari. Nanti no Abasa, barang ini Abasa jebule salah juga. Rajane ngongkon wong bento-bento kan ngejar-ngejar Nabi Muhammad balik nang Mekah. Akhirnya hijrah Abasa Tsaniyah sampai akhirnya hijrah nang Mesir. Itu sangat manusiawi yang dialami Nabi Muhammad manusiawi sekali. Zaman melarat kere ya aman wedhus numpang wong. Nabi Muhammad semua sejarah ini basyariah semua. Jika umumnya perang tuh susah, sukses yang perantauan, pokoknya basyariah kabeh. Ya kaya nang melarat kiai itu yang perantauan kiai. Jadi Muhammad diarani Nabi tenan yang mulai teng mesti sukses yang perang. Soalnya biyungan ora mesti itu diarani. Tetap mudah pangkat tuh. Artinya ngempet sithik, mudah pangkat untuk bani kan lumayan. Ngempet. Paham ya? Akhirnya kaum Hawariyin dhewe jaluke ya aneh-aneh, termasuk hal yang satu juga yunazzila alaina maidatan minas. Iku ngene wae ora tak usule, nganti jaluk aneh-aneh ngono mergo Nabi Isa sering nunjukno hal sing luar nopo? Iya. Jadi kabeh ora tak usule. Hal yang tadi wono ta poso ya al-si poso sapa buka pengiran ngerti piro atin bil faqaniyah. Bagian qiraah macane hal tastati urabbaka. Ya wa fi qiraatin bil faqaniyah berarti macane seperti hal tastati urabbaka. Wa nasbima lan nasab perkara badhe sawise hal tastati berarti rabbaka. Tukot diru. Mutatak diru ana ta kuwasa sira antas ala ento jaluk sira ing rabbaka. Ayuna jila ento nurono sapa rabbuka alena ing atase kita maidatan ing hidangan sama sang langit. Jadi jual ujuk-ujuk orang pakanan siap saji ceblok pola. Bolak-balik gara-gara Nabi Isa sering duwe mukjizat spektakuler. Akhirnya jalukane umat ya aneh. Aneh sing spektakuler. Nah, sing biasa-biasa, itu jalukane umat ya biasa. Mulane prestasi nggih ngoten. Sampeyan dadi umat Islam kok ambisi malah loro. Soale kowe terkenal ambisi, jadi DPR penggemar ora kuat. Mboten sak jenengan pantes bupati. Karena bupati penggemaran, wong kowe ketok ambisi, tak jenengan pantes guber, malah raban. Jadi barang ora kalusune. Jadi penjalukan kok berangkat ke atas. Lah padha kowe sawangane sunat-sunat zuhud sing samping biasa ngono yai. Sepatu kula zuhud jenengan. Jadi penjalukan nunjukno hal-hal harian kanggo sing dijaluk. Jadi kabeh ora kalusune. Sing nganti kaum Hawariyin jaluk maidatan minas sama yo mergo Nabi Isa mbak sering nunjukno hal sing luar napa? Sambung tenan. Kala matur lagu maring kaum Hawariyin sapa Isa takwa. Nah niki sirine Quran. Ketika kaum Hawariyin jaluk hal-hal sing aneh, jawab Isa kudu takwa. Kowe iku wedi ning Allah. Itu artinya apa? Itu tidak baik. Paham? Itu tidak baik. Tidak baik. Sebab itu Nabi Isa ngutus ittaqu. Lho niki kangge tiyang sak kula sing ngapal Quran itu terjadi jirah betul. Kersane Allah kula baleni malih. Kersane Allah, sing jan kersane Allah. Iku nggih inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari wa fulki lati tajri fil bahri bima yanfa'un nas. Langit, bumi, segara kabeh wis bener-bener cukup dadi ayate Allah. Lah ayate di kaum napa? Ya. Sebab itu Allah tersinggung betul ketika ana wong isih nuntut ayat meneh tersinggung. Misalnya jaluk jaran untuk ke watu, jaluk maidah minat, Allah tersinggung betul. Karena bagi Allah, cara Allah bener-bener langit bumi diciptakan sekeliling kita. Itu adalah ayat. Mulai ketika dalam semua sunnah Nabi yang jaluk ayat aneh-aneh itu mesti Allah juga. Nabi Ibrahim kesayangannya Allah, terkenal kesayangannya Allah. Ketika Nabi Ibrahim takok, Rabbi arini kaifa tuhil mauta, Gusti mbok sekali-kali kula didudono kaifa tuhil. Jawab Allah sini, sekolah awalan tuk mriki ra iman tadi. Paham nggih? Ben sampean ora asal rumah kan njaluk anak-anak prestasi. Paham nggih? Mulane jasa anak-anak mareni. Tutup ribuan-ribuan itu. Kowe masuk ila Allah sing ikhlas. Malah ora juga lho. Wong ibadah pokoke wa mau miru ila ya butuh wa mukhlishina lahu. Lah nek sampean protes, Gus, tak gak kerja. Simpenan sithik mbok protes ora urusan apa, maksude iki mungkin nyelametno tauhid. Ora masalah, asal mandi tenang. Tapi yang jelas Martin, dalam semua sejarah kenabian ini, cara Allah itu tersinggung. Itu lagi mergo bagi Allah inna fi khalqis samawati wal ardi cukup. Ya ayat iki kaum ya. Kok jaluk sing aneh-aneh. Sebab iku Ibrahim sing jare Khalilullah wae ketika Rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam. Ketika umat Nabi Musa berlebihan jaluk arina wa jahratan. Aku yo kudu roh Allah langsung. Piye akhire Pak Akoda jumut soal akhire disamber blek. Mergo jaluk aneh. Mane mareni iki, pokoke jajah sing aneh-aneh tutup ngono. Lho, saya mau kasih bisa, kula anak dia, iya dijaga anak niku hati-hati bapak kula mboten nang. Kiai-kiai ngalim guru kula mboten. Aku duwe den priben tak buku. Lha cara kula tenang kula nek wis bisa tak jual gitu. Tapi mau atas nama kealiman tak digalok. Dilelang bagus. Dilelang. Jadi hitung-hitungan kealiman itu memang nggak boleh. Dengan kalkulasi kealiman tidak boleh. Tapi nak sampean gedeng mboten nang. Wong seneng itu iku kok mbok protes. Iku kan cek mentalan hiburane iku kok mbok protes yo keliru. Tapi yang jelas bukti gini wow, ketika sak Ibrahim, sak Nabi Ibrahim sak ampun Khalilur Rahman. Iku nate tanglet Robi arine kaya pratohir. Tapi Allah ingin kala awalan kowe kurang mantep ta kok nganti takok ngono. Entek ngamek niku sak Nabi Ibrahim dijawab kala awalan. Andai kan Allah berkenan kan langsung, ya mungkin kesayanganku tak warai. Tapi tetap dijawab kala awalan apa? Paham ya, tetap eling-eling. Mulane Nabi Isa jawab ngono, ittaqu wa kowe njaluk aneh-aneh ittaqu. Ittaqu dia sira kabeh Allah fikiratul ayat njaluk ayat sing aneh-aneh iku temu ngene. Lamun ana sira kabeh wong iman kabeh. Kalu ngucap sapa khawari nuri dungarno kita soalah njaluk maidah bin asli anak kula supaya iso mangan kita ngrasani maidah. Watat mainan lan dadi tenang atas kunate dadi tenang apa kulubuna ati kita bisa dadi yakin lan tambah yakin. Wa anak lama ngerti kita enas basa kita bagi kita apaan ilman ilmune. An ing dene kelakuan mukhafafaton anak kata temne sira kot karo teman-teman bener sira nek kita iki ayu bae dalem ngaku nabi wa nakuna alih nasib. Nah ana kita alih ing atas nubuwat iki nasib setengah sangking wong sing nyekseni. Kala dawuh sapa Isa bin Maryam, walhasil akhire mereka ngutarakan alasan. Akhire Isa matur nang pengiran, Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama. Kula aturi nurono panjenengan alih nang atas kita ma'idatan ing hidangan minas sama. Takunu kang ana apa ma'idah lan kedhe kita iku idan dadi pesta ya manusia ing dalem dinane turune ma'idah idan dadi pesta dadi lebaran. Nuazimuhu kang mulyana kita hu ing id wa nusarrif wa nasrifu wa nusarrifu lan mulyana kita hu ing id. Di awalina kedua generasi awal kita, utai dawuh awalina badan dadi badan milana sange dawuh lan nabi dadi jari lan baleni huruf jar. Ini ulana ana huruf jar barenya di awalina. Wa akhirina lan akhir kita mimang tekse wong yak kang teka sopan badana sause kita. Wa ayatan lan dadi ayat ningkatane panjenengan. Nah iki sing mari Allah tersinggung ini wa ayatan mingka. Lha niku bukti nek teori kula bener pentinge ngalim hafal Quran ben bener. Mergo cara Allah inna fi khalqis samawati wal ardi wis termasuk ayat. Kok saiki trimo maidah wae dituntut sebagai ayatam. Nah, akhirnya Allah tersinggung. Saking tersinggung ini munazziruha alaikum yo tak turuti. Tapi yo pama yakfur bi minkum fa inni wajibu adzaban aju adzab minal yo tak turuti tapi bariki ada macam-macam pama yakfur ba'du minkum. Lha nuruti tapi berat. Lha iki bukti nak teori kula wae bener. Allah akhire nuruti tapi ambek duka. Dadi nuruti tapi ambek ngendikan pama yakfur ba'du minkum fa inni u'adzibu adzaban la u'adzibu adzab minal. Kowe tak turuti tapi ada macam-macam. Kowe tak siksa kelawan penyiksaan sing ora ana sembarang. Paham ya? Iku artinya kan dituruti tapi gak berkenan. Jadi cara kowe njuk misal tak turuti gak ono mabar iku njaluk nek. Luwak nuruti tapi gak berkenan. Nuruti campur ngancam. Nyatane Allah jawab ngene iku. Inni munazziluha napa alaikum tapi fama yakfur ba'du minkum fa inni u'adzibu napa azab. La u'adzibu ahadam minal wis tak ngamek to azab sing ora ana kembara. Wa ayatan dadi ayat tingkatan panjenengan ala kudro tiga ing atase kudro panjenengan. Wis ketok kudro to nantang-nantang takok kudro meneh. Wa nubuwati lan nabi ingsun warjuna lan kula aturi ngati presiden panjenengan ing iya ayo mai kawan tau panjenengan khairul bikin. Iku bagus-bagus hebat punya rezeki. Kala jawab sapa Allah mustajiban hal jabi lalu maring Isa ini munazziluha alaikum. Ini tak temen ingsun munazziluha. Bakal nurono maidah ingsun kita batas sit alaikum marasir yo tak turuti tapi yen fama yakfur ba'du. Paman mongko sapane wong yakfur cek kafir sapa man ba'du sause turune maidah badane Julia sause turune maidah. Mingkum sang sira kabeh nek cek salah fa inni uadibu. Fa inni mongko satemene ingsun uadibu bakal nyiksa ingsun hu ing wong azaban kelawan sik sing la uadibu kang rong tau nyiksa ingsun hu kan azab ahadin ing suci minal tak turuti, tapi macam-macam. Akhirnya dituruti Jawa. Akhirnya ini ijazah khusus. Kowe nak melanggar iki kegudikan wae. Nak melanggar iki kere sak musik pitung turu. Nah, akhirnya ijazah sing serem ancamane serem pisan. Ngono iku ora jajan kembar. Akhirnya ijazah serem ancamane ya napa? Serem. Kowe ada ijazah hidup nakal, tapi nak musuh ora bener balik ning kowe kan ngono. Niku ora jajan kembar ki, Mas. Ijazah misalnya izin aku. Iki nak mbok wacane musuh, musuh hancur. Tapi sekali sing bener musuh kuwi sing hancur. Iku wis ana sunah, barang aneh-aneh ancamane ya paham. Ya akhirnya ya hancur sing jenenge nasibe hancur. Durunge maca hancur malah lebur. Ada orang itu. Wong dhe musa kok wani maca izin nasar lha opo. Wong iso wae musuhi kowe mergo kowe sing salah kok urusane. Piye karepe? Datang nasar wong. Panajaran mongko dhewe nak maca wiridan ora usah niati. Napa? Wa matikum qul amazat wa tamirhum tasmira wa hum sakit tambahum farik damahum. Oh iki ati mau terakhir baca musuh napa? Tasmira. Itu nggih kiri, kula nggih gadah ijazah. Kula niki ijazah izin mulai nasor sampai bahkan sampai entek ngamek. Tapi kula nggih biasa-biasa mawon. Itu kan nggih biasa mawon. Artinya biasa nggih. Satu tawassul ila Allah, kita menyebut Allah. Nah, di masalah ya lapor Allah sebatas itu. Jadi kita baca doa-doa itu harus dikawal dengan ilmu tasawuf, ilmu sufi. Ya Allah, karena Engkau Tuhan, aku nggih musuh nggih lapor jenengan. Kalau duwe problem tentang keluarga sing dilapor jeneng. Nah, ya sebatas itu, tidak kok ingin dia wajah minum tasmira. Malah karu-karuan lho. Jadi riyen disikayatul auliya itu dalil istiqomah ya. Ngene niku lho, nazumane para tasawuf Pak monten. Padua iwab sihari dalil istiqomah. Ndonga mbek njaluk mau bukti nek kita butuh Allah. Ora urusan sebadani ta ora. Jadi kalau kowe jaluk duit ibu empuk, kula nyuwun duit 50.000. Kowe ora mesti roh ibumu ngekeki ta ora. Utawa duwe ta. Tapi jaluk itu bukti nganggep ibumu cek wong tuwa. Cara bahasa Jawa ini bukti kowe manja mbek ibu. Lah jaluk kemungkinan gimana? Kowe wis sajane ora perlu urusan sebajane ta ora, tapi kamu minta Allah bukti kowe nuhano Allah. Lan bukti kowe manja mbek Allah. Lah nek kowe nuntut disebatan iku malah kowe keliru, mergo ngatur-ngatur Allah. Anak manja dibeling. Artinya ngatur Allah, anak manja dilem mbek Allah. Akhirnya bareng over ngatur-ngatur. Lah itu Allah meneh gak berkenan. Kan tetap kun murahkan wala takun. Dan kita tetap doa, tapi itu mau dalil istiqor sebagai bukti bahwa kita butuh Allah. Paham ya? Jadi orang urusan nuntut-nuntut mboten. Nuntut malah mboten nangkal. Akhirnya jawabannya nggih ngeten. Fa ini wajibu adaban nak wajibu hadam minal alam. Jadi dituruti tapi Allah duka. Panazalat mongko tumurun sapa al malaikat malaikat biha kelawan maidah sama sanging langit. Alihah kang ing atase maidah sabatu sifatin utawi pitu pira-pira roti wa sabatu afatin pitu pira-pira iwak. Patalu mongko pokoke bahasa pitu iku bahasane wong Arab. Bahasa Quran pokoke pitu kinayatun anil kasra eling-eling. Sab'a samawa, sab'an minal mat. Pokoke pitu wong Arab nak muni nggih pitu 70. Jadi misalnya tiyang munafik intas tafsir lahum sab'ina marratan fala yaghfirallahu lahu. Wong munafik lho mak njalukno sepuro ping 70 tetep ra tak sepuh. Jadi bahasa Quran nak muni kasrah ya. Kinayatun anil kasra sesuatu yang banyak itu napa? Pitu. Engko nek sampean protes. Bani Israil kuatah kok untuk pitung roti, untuk pitung iwak apa cukup? Pitu enggak bahasa sing diaini, tidak nominalnya 7 itu enggak kinayatun anil kasra. Jadi wong Arab namun ini kan tak samawat, nggih. Mulane ketika planet sebenarnya ditemokno pira wae, sama-sama tetep relevan. Itu bahasa satu itu tidak menunjuk nominal apa? 7, 7, 70, 700. Mulane Kanjeng Nabi nak ngendikan awalan ngoten. Mas wong munafik iku aku jugem ben. Jamono sepuro ping 70 lah tak sepuh. Istilahnya tak pinal apa? Mas, cara wong Jawa ben ngoten. Mbok kowe yo sepuro ping 1000 ra tak sepuro. Kan ndak harus jumlah 1000 to. Itu betapa bencine sampean wong iki. Wong. Paham manane itu terus kota. Itu roti dipangan wong akeh. Malah repot lah ada protes. Pakar mau kemangan sapa ngake minjasani sak atari fatin hatta tabi sing kewarak kabeh Bani Israil. Kala Ibnu Abbas. Wa fi hadisin ing siji hadis unjila den turun apa al-maidah maidah minas sama isang langit. Khubzan khali rupa roti walahman lan daging. Fa umiru moko den perintah sapa Bani Israil ala yakunu yen ora kianat sapa Bani Israil wala tasiru. Lan ora padha nyimpen sapa Bani Israil lho krono besok. Jadi syaratnya pokoknya intine nyembadani tapi rapati berkenan. Dadi kakean syarat. Pahono mongko padha khianat sapa Bani Israil wa takhoro padha nyimpen sapa Bani Israil. Mane pamusiku kiradatan wa khonati. Mongko den busak utawa den guanti raine sapa Bani Israil kiradatan halur rupa kethek wa khonati. Rata-rata riwayat darani hanya umur 3 hari. Setelah itu mati. Jadi generasi kera itu mun bar. Jadi ini mboten berketurunan. Jadi sampean delok teng tafsir-tafsir itu generasi yang dihapus jadi kethek terus mati. Jadi gak sempat diturunan. Jadi kira usah mamang nak kowe keturunan kethek. Artinya jelas ora. Mergo sing musiku kira datan sudah napa? Habis. Tidak berketurunan. Artinya kita mantep nek ora turunane napa? Kethek. Jadi bang musiku kira datan wa malah.